Maksane iket mau ngate juwe. Pak Sarno monggo. Ya yo ya yo. Ngubengi kuto sak teruse ning desa merga aku anggoleki sing tak tresnani nduk linci kucung Sarno monggo. Beliaunya di sono tuh lho. Jebul ora ketemu. Aduh klinciku. Aja beda aku terus bali ning Semarang. Linciku wis ana kandang. Hei. Aduh, aja tumpuk. Aduh sikilku. Wong sakmono gedene ndek wong. Kowe ngisor wae. Oh iya. Pandang. Ki Pak Sarno. Ya sini aja. Sono duitnya kan di sini. Iya, ngeluarin sesuatu tadi. Masa kono duitnya ning kene? Kapan tekone? Saya capek Pak dari sana lari ke sini. Gue tuku es Pak. Ya kalau belum dikasih belum beranjak. Oke dermismen lo. La jebulane krusak-krusu keburu nafsu wekasane montang manting rakate akeh aku dhewe kang kebanding. Oh, Pak Sarno. Wasik ya, Dek. Leh. Ya yo. Ayo, Dek. Malah do lungguh. Iki bos-bose. Mas Bos. Enggak, mboten patek mireng soalnya. Monggo, Pak. Iki yo Pak Sarno. Aja mbok tinggal Pak Sarno. Oh, Pak. Lalu ngomong ngetando ning tunjungan terus ning Bali mengulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta. Oper ndek
sentimen lho, aku ora dikeki. Yo biasa. Iki nek lawan jenis mau. Oh ngono. Iya. Rajepulane rusak rusuh kepuru nafsu awakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kepandhe. Ada kowe Ayo, dhewe. Mas Rian berdiri yuk. Ibu joget yo. Joget. Sinten? Untuk Ipah sama Nyai diminta untuk kesini joget. Ipah sama Nyai diminta joget sama Ibu Acel ya. Nih, ayo joget. Ipah Nyai sini yuk. Ngondok praune wis nengah ya yu ya banyu tinelan ora jemu-jemu karo mesa mengguyu dilangake ndok rasa lungkrah lesu ate jawel do wis sore witing kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk sesekno Mas ben gayang. Ini ditemenin sama Mbak Dian ya. Mbak Dian. Cok.
wis sapa. Nyambut gawe witen kalopo katon ngawe-awe banyugane kecebane wae dene sesuk-esuk nyambut gawe sesuk ya lulus. Konku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lahir lan batine Senadyan aku
wis tetep tresno lahir batin Dredeg karo ketua. Gobios makan aku kaleme kan wong iki. Pak Jibari mbok monggo Pak RW. Sembah nuwun Bapak. Monggo lho. Oh, semangat iki. Sembah nuwun. Mong jalaran berpisah dipaksa omah-omah wong tuane tresna ora bisa ilang amarga kelingan ireng manis. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri kerapia ayo lahir lan batine senadyan siap lahir batin bosnya disangoni aku disangoni aku ora marai Mary jaloke Bengawan Sore oh sing mau tanggung jawab lo ya mong jalaran pepisahan dipaksa ngomong-ngomong wong tuane rasa kerapi so ilang marga kelingan ireng manis matur sembah nuwun. Neng pinggiring Bengawan saben cetha kelinganmu eling-eling jamane semono ing kancana saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci lahir terus ati walange kadung senadyan
kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Iyo iya iyo wis pase kang suci kita sak derma lampahi nang pinggire bengawan kaya sore mung tanasa kelingan kawan-kawan semu cahayu gawe sedih ing atiku tan genten konco Bapak RW iya iyo iya iyo lo ah walang kekek walang kadung nang pinggire bengawan hatanasa setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis untung kapitong katiga nang pinggire pengawan saben mung tanasa kelingan ayo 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 wis pase yo ing janji lan suci kita sak durung ngati yuk manungsa mung bisa ngreka lan jangka iyo iya iyo Gusti kang paring iti lan pasti kita sak derma nglampahi yo nang pinggire bengawan wayah sore panas saya kelingan ingat janji panas suci gawe sakitnya hatiku jan wis jebles swara mantos e metu